pertama dipegang oleh Pegon tukang jaran. Wah, lagi tanggung balik. Woi. Ah, ternyata keluar perhiasan kok dredek-dredek lho ngene. Ngene sing nunggune pop ngopo ngono ndak ya jan dredek ba dredek biar. Ya ape yo. Yo. Prakas ape. Wah, iki Jakin. Wah, Pegon. Wah, ini cerita cerita. Jake pas cupe wapi. Hahaha. Ya Allah, ya Rabbi, apa? 2-0 po. Asli wah lagi. Repot lagi. Nanti yo. Gimana? Ya. Es. 1-2 ini mau gulai 15 uti kan orang kan apa aku tak boleh api iya ah salah kucai bagus cukup ngentuti gede malah neset kelima ada telur siji tapi wong lanau itu ndue itu lo poi. Ah, api yolo. Gurun rita apa apa, sebutin poin. Ini kare golek 15. Ngepoh kurang 13, lele rejo tangan kurang rulas. Rulas. Wah, salah Pegon. Dadi ngelati barongan. Papan loro Pak Sayid bakul wedis. Wedus dilarang jadi pangga murah kuwi ngono ngomongi bakul kayu barang yang ngono ah akhirnya telu papat kula murah jadi larang pancen jenenge bakul ya ngono yo malang wah libero ya kaya ngono kuwi lho lha iki tumbal ngene Pak Perbe nggih tumbal ngene Mlinjo ya ngono kuwi. Iya, akhire demi jindir jetangan. Kali ini ada 5-3. Wah lha iki. Iki wong edaki ana e. Iki. Lah, temase PKK iki ora tak bebayani tolong. Ah, blessing ngono kuwi jenenge 4-5. Inilah angka keramat, tahun keramat bagi Indonesia. Karena 17 Agustus 1945 Indonesia merdeka. Patik si Gendalu dari Mabe maju tak gentar. Akhirnya kode 55. Nah, oh, iki nek banjir iki jenenge kuwi. Nek banjir sing dicekel adek barengan jenenge GI. Nek ora oleh sak guru-guru enek sambu. Oh, kena. Wah, jutan. Ape? Ngapa Mbak Mergo nolong? Lah. Aduh, aku kudu kroso nguyu gitu. Wis barang-barang lek kene. Iki piye? Pol to iki. Urut. Eh, kalian bener. Tolong. Ah, ya mana lo? Ape? Akhirnya pipa melemparkan bola. 6-1 alias Saminem. Saminem di dulu jenenge. Ah, blessing bola. Samijan. Samijan di dulu jenenge Samijan. Samijan di dulu jenenge Tulmaje. Malor kono. Wah, lagi ni, lagi ni. Nasib lagi. Nah, aduh, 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 bomu, enak kok, burung enak bomu. Ayah, asu orang lagu orang ini loh. Wah, ya, gigi wasi itu udah senior itu lo ngaku. Wah, nak nembah beri lo arang-arang. Pitu-pitu gerkahayu NKRI. Ngono. Walau itu nomor nomor gede kok geser. Poe. Ah, akhirnya ngena ilami ini kan kancil. Uang itu ada kancil. Akhirnya geser. Om piangnya pangkat mendi.
Iki kan sama demsum mata enak malah kira kira sekore anu demo bambung ya bocah-bocah ngono-ngono kuwi. Jadi dikuwain pekerjaan karo bakul minyak wangi iki. Gremo tapi gremo apik meneh pekerjaan sing halal. Ngoten lho. Iki jenenge kok karo kira pisan gas. Ah, beri. Nape weh ditampar ya sapa sing baik? Baik apa ora? Aduh. Akhire puas kae. Pasukan haina-haina aku butuh tepuk tangan. Untuk pasukan haina lover mana tepuk tangannya? Kalau kena toh haina-haina aku koyo, tapi haina ini yang baik itu loh. Pucak-pucak ke mana ki? Dicolok. Mlete. Podho saiki urung. 89 coy. Selamat malam Sedekar Kayu dari Bilik Salah. Dia adalah Mersian Simon Juta. Pita coba mlebu-mlebu, engko mateng lho mlebu-mlebu. Pertandingan berjalan pakai mlebu-mlebu tak cipok kowe lho. 10-8, kena. Nah, aku ngomong kena. Dombong ya. Kowe gawe panitia dawung pada. 9-11. Ayo, poin apa ora iki? Poin apa ora iki, Bu? Wah. Akhire 11 jenggong neh. Jenggonge piye? 11 jam. Rakon maskeran ya. 11-9. Wah, iki tanggung. Wah, iki poin apa? Ah. Woi. Ayo, ayo. Kok kok iso kudu kroso kuwi kuwi ngene iki. Akhirnya rolas jarak. Eh, po, ayo po. Wah, mati mentret ini. Wah, konangan no. Jakin anu ilate data anu. Nenek kok ngelek kok tuh jakin. Ilate ngelek. Akhirnya 10-12 coy. Hey, coy. Ayo. Ayo coy, kurang terlalu coy. Coy. Kono-kono lah. Wah, lah iki. Kono-kono lah. Male api. Iki foto dur tenangan, iki foto ndung ning geber nang iki. Ngepoh. 13-10. Pertama iki. Api iki. Oi, kena. Nah, Wahyu dilawan. Pah, jane kok mung dilawan Wahyu ngarep iki kira-kira yo mbok. Akhirnya 11-13. Ayo kita 14 apa ora? Apa lor sing 12 yo. Ah, ceplas sing bola apa? Pekon ora wani. Pekon ini kelas sing pertukar, Mas. Mas Hoi. Oke. Obyangnya. Oi, sing ngene comor. Akhirnya ditahan oleh Mas Agus Pucune Diriana yang bagian ya, alhamdulillah ya. Oh, ya Allah ya Rabbi, akhirnya selamat untuk tim Bola Voli Putra Satria Madangkara Raja Wali. Reja tangan punya Madem Samad, itulah ibunya. Jalan parfum itu.